Niku kinten-kinten sakmantune tanggal 21 niku terus enten peristiwa utawi kejadian ageng, peristiwa besar ngoten. Napa penglihatan batine Mbah Gareng sami utawi memang tasik normal-normal mawon boten enten napa-napa. Monggo ngene. Nggih, amin. Saderengipun kula matur kaliyan para sedulur ing wekdal aturipun Bapak Indra kala wau ingkang kedadosan pinten sayang ini ku sak mangune tanggal 21 niku hati-hati Mas, pas malam 24 itu banyak-banyak berdoa ngoten terus. Sekawan likur nggih niku para sekawan likur salajenge wonten wahana utawi wacana nek kagem tiyang sekolah anak kula mboten wonten guru dahono sing intine para pembeti para kiai utawa pembeti rondo do desek-desek sekawit ana musibah sing ora pernah ditanggulangi. Oh, enten berpotensi ya, berpotensi ya. Terus salajengipun mekaten Mbak Gareng, kula nanti ditangleti derek nggih Mas, aku itu duwe paman ya. Paman itu sregep ibadah, sregep ibadah ya, sregep pokoknya direngken poso ya, sregep ibadah ya, sregep ya. Tapi banjur tenggene pom bensin mantun ngisi tenggene SPBU ngoten niku, terus tabrak bis lah, hancur lah ini. Padahal sregep ibadah poso ya kenceng. Nah, terus kula nggih gadah mbah Mas. Tapi mbah kula iki mboten ketinggalan mboten nate ibadah. Pokoke ya wis biasa to griya mboten nate ngetok-ngetokne ibadah. Tapi pas santine kapundhut iku Mas, iku sok ninggali wasiat anak putune. Kok iso ngono ya apa Mas? Kula bingung Mbah. Badhe njawab napa kula nggih bingung. Nah niku apa miturut panjenengan kok sing saged ibadah kok nanti ini kados mekaten nggih memang niki mboten saged diperluas ya artine mungkin benten tiang benten nggih mboten saged di generalisir lah bahasa kerennya. Monggo miturut Mbah Gareng kedadosan mekaten niku sebabnya napa? Nggih sepurane aturipun Bapak sinau ibadah sinau sembahyang tekun ingkang wontenan dalam samuka manggih halangan sing boten saged dipun tanggulangi sekawit asmanipun sinten? Idang daleme pundi? Daleme Tambak Bulyo. Lah senajan ibadah tekun nek kula tiyang Jawi Idang kula wau niku sekawit mas atau bapak kula sing nyandang boten saged ditambah niku saking pokal utawi tingkah lakune nyambak senajan Mbah Sepuh sing boten sembahyang boten ibadah tenggalem enten dados punden utawa jimat tapi yang bae manembae batos niku nyawiji kalih jejering urip ingkang sampun dipun rengkuh utawi dilampahi Mbah kala wau. Berarti ingkang dipun tingali Gusti Allah menika mboten tata lahir tapi tata batin. Saklese ngaten para sedulur.
berarti ibadah yang paling penting menika apa batin nggih. Nek kagem anjuran Jawa sing Jawa to pangatan para sedulur. Nggih. Matur suwun Mbak Gareng. Sangat jenipun ngeten Mbak. Biasanya niku Mbak, riyen kula pas tasih alit nggih. Tenggene Budi niku kula kan derek Budi. Bapak kula mun kapundhut wiwit alit. Kula SD kelas kalih menawi niku kelas 3. Kula derek Budi niku menawi enten slametan nggih Mbak. Niku disukani rokok, disukani kopi, disukani bubur, disukani warna-warna, padahal tiyangipun pejang lho. Tapi niku proses dipun sugataken damel ahli kubur. Lah napa ahli kubur niku saged nyicipi rokoke napa, nyicipi kopine napa pripun Mbak? Nek misale saged kula tak ten kuburan, tak ngetokake rokok, bapak kula sampun kapundhut tak suwete ngoten. Niku menawi saged ngraosaken lho pripun niku menurut kacamata spiritual panjenengan. Nggih, matur suwun ngaten. Mbok menawi tiyang sampun dikersakaken ingkang damel gesang sampun kapundhut. Terus sekawis saking kapundhutipun menika sampun nek kagem tiyang Jawi ingkang dinten pitung dinten sekawan dosa ngantos sak teruse. Menika dipun bansai utawi keselamatan. Sedaya ingkang caosan utawi dalaharan unjukan kala wau kalih merokokan lah kopi. Sedaya sari-sari niku saged kumus nanging niku wonten tengahing dalan. Tegese tengahing dalan wangsul, tegese wangsul wonten bumi kesenangan, bumi rembulan. Aliase bumi kesenangan. Boten saged tumuju nek tiyang niku boten ikhlas. Nek tiyang niku saged ikhlas, saged mahani kalih ingkang disuwun diaturaken kalih pundhen upaya tiyang sepuh ingkang sampun kapundhut saged dipun raosi, tapi rasa utawi sari-sarinipun estu saged. Sari-sarinipun boten kok langsung didahar, boten. Jadi boten usah disuletaken rokoke nggih. Boten usah ngagem dupa utawa menyan obong. Dumugi tapi ingkang ikhlas. Nggih. Nek boten ikhlas mandheg pangalengan manggene wonten bumi rembulan. Berarti kanggo niate ingkang maringi pasugatan wau nggih. Pasinggihan. Mekaten. Terus mekaten Mbak Gareng. Obong menyan, obong dupa ngoten proses tiyang Jawi utawi proses derek-derek ten Bali menika niku kan didamel napa maringi pasugatan utawi bentuk penghormatan masyarakat damel para leluhur ingkang sampun kapundhut nggih. Nah, Agus Jawi menika kan tasik jalan yang ngobong-ngobong dupa nggih. Dinten kalih ten Bali. Ten Bali niku wiwit enjing kantos enjing malih masyarakat kados kompak suwud danten kabekti tenggene leluhur maringi pasugatan dupa kembang nggih. Boten sak penake piyambak ngoten menawi badhe nebang pohon-pohon dan lan sak pinunggalanipun. Lah wonten niku napa leres leluhur-leluhur ten Bali niku langkung kerawatan nggih tinimbang tenggene Jawi. Nggih, sepuran aturipun Bapak kala wau. Sisilanipun sampun benten sekali ngaten bantenipun. Nek tenggening Jawa sing Jawa Tengah sedaya tasih dipun lampahi nanging pun jarang. Contohnya kula dhewe tasih nglampahi. Nek kados wonten Bali niku tasih kathah tiyang kepercayaan utawa Buddha. Niku sedaya malah sae. Nek kula wonten dalem tasih kula lampahi saben-saben dupa. Berarti kados ten Bali niku suwae nggih, Pak. Sae, kula dhewe tasih nglampahi ajeng garap patok bilang sawah tasih kula
obong ngantos manen. Ya kan ini tadi ngobrol-ngobrol ngoten niku di Mbah. Mungkin aduh yang golek tuyul. Terus biar ngoten ya Mbak. Nek kula boten Betul nggih. boten contohnya kalau pun tenggalan pun Nggih. Bapak Indra kula paling tuwa. Lan itu gitu gini saking cikal bakal ingkang rengkuh dusun pundi kalau wau Geseng. Geseng niku sing sepuh malah manggene cikal bakal niku wonten kidul niku Oh nggih. kalih. Siap. Nek sing niku dalah wingking soalnya pun sama Islam. Oh nggih. Langkung rumiyin dengan Jawi nggih Mbak nggih. Nggih. Terus ngeten Mbak. Mbak Garing niki Pak selama tertulung tiang-tiang susah, tiang-tiang yang kagungan masalah, tiang-tiang ingkang pokoke kesulitan napa mawon biasanya tenggene Mbak Garing jenengan boten nate nyuwun narto. Jenengan boten purun disukani amplop. Lah niku kan namine tulus tanpa harap. Lah terus selama panjenengan tetulung boten purun disukani amplop utawi arto, enten hikmah agenge napa damel jenengan utawi damel keluargane panjenengan kan mesti jenengan menghindari napa maringani derek-derek jenengan mesti angsal gampes sih napa Mbak? Oh ngaten nggih. Pun Bapak mengaten kula saderma ngapuri ingkang sampun kula lampahi. Sekawe tiyang nek nindakake laku tasih kersa utawi nyuwun utawi diparingi berarti niku adol ngelmu niku mboten apik dadine. Setunggal ping kalihipun nek Mbah Dani garis miring Mbah Darem mbok menawi nampa amplop menika utawi duit sing kula lampahi menika makarya boten sekeca keluarga nggih antene mung kelunta-lunta amarga ora menembah kalih atur sing kuwasa nggih kasebut sedaya atur wae sebut molimo Bang ya. Molimo. nggih Napa Mbak? ampun iya mung kuatur nggih ampun pelanggan niku Oh. Molimo niku napa mawon Mbak? nggih pun kula kuatur nggih nggih Oleh ya. Nggih. Terus niki wonten derek ingkang takut babagan sangkan parane dumadi ya. sangkan parane dumadi nggih siap insyaallah nggih sangkan parane dumadi kula cuplek sekedhik soalnya mboten wedale Nggih, siap. sangkan parane dumadi niku jagat awang-awang uwong-uwong tasih isine toya kabeh menungso utawa umat tasih tenggene kasuwargan ngantos didungke dijabarke kalih Gusti Allah sing disebut mbah empu sing ora ketemu. Mula Gusti Allah kasebut loro. Setunggal Gusti Allah Rabb halus kang sejati. Nggih. Ping kalihipun Gusti Allah Rabb wadah sing damel kasangsarane tiyang. Saged tapi cupian sarasan. Mula sing bab Adam medun niku anahe mung setunggal. Diwujudi namine Gusti Allah utawa disebut